Jebul wong jirih getih wedi mati nggih. Titikanipun menapa Bapak Remban? Lah nyatane dulur-dulure tak damu do wujud dadi reca. Wis anggene ora mbilani karo dulur-dulure kabeh. Nanging tinggal gelanggang corong mlayu-mlayu saka ing pabaratan. Mbuh menyang endi papan dununge wis anggene. Wah, jagat Dewa Bathara. Remban. Menawi ngantos kula kecalan wis anggene mangke kula dipun lokaken dening Kyai Prabu Duryudana. Lah banjur kedah pinanggih, kedah pinanggih. Sranane piye dipun bujung, dipun bujung. Embanipun ngantos dumugi laning naga. Sampun kendhatanipun bujung wis anggene menawi dereng saged nyangkeng mestakenipun lare menika. Ya, ayo tak turuti penjalukmu. Mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng. Ora panglingana satriya angayam wana. Satriya bagus tanpa cacat gawaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Ana Brahmana merpek iki lawan Arjuna kowe sapa? Raden ditepungake wae aku begawanku Mbara Resi. Begawanku Mbara Resi. Iya, dasar para nyata. Ana wigati apa dene kowe merpeki lakune Janaka? Aku arep takon karo kowe Raden, apa kowe weruh beburonku? Ora ana kidang menjangan liwat papan kene, dudu sato kewan ingkang ndak buru. Nanging wujuding satriya kang aran Raden Wisanggeni. Wisanggeni bakal tak tugel janggane. Dadi srana nggonku bakal ngaturake kesaning Sinuhun Prabu Duryudana Raden Janaka. Terus mak bathuk mata mlorok ora ndedelok. Ngrasani karo anakku lanang Wisanggeni. Iki bapakne Wisanggeni. Wah, lah dalah sini kita nemoni macan keparat. Malah yen ngono cetha kok lamun kowe ndelikke Wisanggeni. Ayo, mbok duduhake apa ora? Yen ora tak duduhake, kelakon ning kene marganing patimu, mara jajalen Janaka legane